Ibu Sulasmi Sumangga dalasan Bopo ugi katur dening Bopo Herianto dalasan Ibu Sunarti ugi kadherekaken anggenipun hangapit Sri Atmojo temanten putri nunggih Roro Ayu Apriliana Bopo wonten sisi tengen wonten dening Ibu wonten sisi kiri. Sanggening para lenggah kakung Sumono Putri ingkang dahat kinurmatan, lampahipun adicara panggihipun Sri Atmojo temanten wonten titik kalenggahan punika badhe kairing ugle kodhok ngorek laras moyo. Bismillahirrahmanirrahim. Supradoto Pitana Gangga Gangga Trigangga Duga mendak kala sirna Suradira jaya-jaya dening rat lebur dening pangestuti ambuka iwaraning kandha Muspinesti dening Gusti Kinodrat dening jagat sampun dumugi wahyaning mangsa kala dumawa ing papesten ing madyaning pawiwan prasaja wonten titahing Gusti ingkang arupi jalu pawestri bangkit manunggalaken karsa harsa angaje alaming bebrayan anetepi adat widiwidana panggih adat mengkuwerti tata cara widi mengkuwerti Gusti untuk titik kalenggahan punika Nak Mas Bagus Insan Maulana Alvaro dalasan Roro Apriliana nyamuji tikat rogo santo jiwa kang sampun kaabit dening Rama Ibu Estring sedya lengging cuta nggayu kautamaning bebrayan agung kanthi hanindakaken nampahipun adicara adat widiwidana panggihipun Sri Atmojo temanten sarimbit Sadinda emang usah pecak tumling inget wigato sesedya Sambada Wiratama mahambet budi utama Lamuta Cinandra indak ing suku lirike netra tansah midak wirama kaprajinan lebda ing budaya mulya tataping catur netra catur papat netra wis ngarani penganten kakung hambalang gondang kasih penganten putri hambalang gondang tutur ingkang sinebat lampahipun adicara gantalan yo dadamu yo dadaku yo pawenganku yo pawenganku ngemutu gesi manunggaling tekad manunggaling raga dalasan manunggaling jiwa jejawat asta minangka tandha raketing anggena bangun bali wisma kagiat kadoro kasan wonten tigan kumulun wonten sak ngajengipun Bokor Kencana sigra tinapak ing padha sigaratan manggi punika katingal samaranipun temanten kakung Katon Sukredaya-daya temanten putri mendak anyawu tirta mulya arupi tirta wening paune kautaman kambang kumambanging Tripuspita warna sekar mawar sekar melati dalasan sekar kandil winawar tembung manus lumantar kedaling lati minangka pambukaning karya tama kandil kumandiling pandu netra tumanem ing tungtunging nana amujipun samaranipun temanten kakung punika tawerdinipun mugiya anggenya lelembaning samudaning bebrayan agung mboten wonten sikuridu samudanipun pancoba kang maning kawarna saged nyawijipun tekad raga jiwa kanthi nyuwun pringasanipun Gusti kang Maha Agung sameneika sampun paripurna mila tanggaping sasmita
Sri Atmaja temanten kakung nglungaken asta kekalih lolonan temanten putri Anggenya Jumedeng katindakaken lampahipun adicara Hanjunjung derajat. Derajatipun temanten kekalih sampun manunggal dadya sajuta tekad raga jiwa anggenipun lelemban ing samudari bebrayan agung. Paripurna kalajengaken Ibu Juru Sumbaga amberkahi para putra kanthi nindakaken lampahipun adicara kang sinebat hangasta wujuding Kendi Pratala winangka wadhahing tirta mulya sarta uter utawi iker kaubungaken ambal 3 punika ta werdinipun sarta gailir gumanti handosaken berkahipun para putra temanten sarimbit lembaring samudyaning bebrayan agung tebih saking sikur ridu cinaket pitulungan pun Gusti Kang Maha Agung pituduh luhur pitulungan kang dadya anggenipun hangiringi para putra temanten samrimbit anggulwentah Rama Ibu lumantar para putra anggenya nggayu kautamaning agesang kautamaning bebrayan agung mundene kang ramunta cinandra kang arupi uter utawi iker kang dumados saking janur K66 minangka wadhahing cok bakal sarta jajan pasar janur karipta basa memujud tumune cahyaning Kuwun Gusti padang lahir sarta padang batin wondene uter utawi iker punika ta werdinipun mugi para putra temanten sarimbit kinekara talinipun akrami lumampahipun adicara adat widi-widana ugi Rama ugi Ibu samya nyawiji sarta hamratasaken lampahipun adicara adat widi-widana Kendi Pratala kang minangka wadhahing tirta mulya kakucuraken toya wening wonten kananipun para putra punika anggenipun para putra tebih saking Sengkala bebasan sekolah saking kulon balion mulon sekolah saking wetan balion mengetan sekolah saking lor balion mengalor sekolah saking kidul balion mengidul wonten sekolah saking angkasa dadya nugroho lulus mulya manggih raharja estunipun tebih saking rubito manggih karaharjan manggih katentreman karaharjan katentreman punika ta menangka jejibanipun yang agesang kantinipun mringasanipun Gusti ingkang Maha Agung sanggening para lenggah kagung semana putri ingkang dadi kinurmatan sampun paripurna lampahipun adicara adat widi-widana Kendi Pratala sarta uter utawi iker kalajengaken para putra jumeneng jejer sumanding lampahipun adicara adat sinduran sindur kang warung suta dalasan rita kasamiraken wonten pamindha putra katuraken dening Rama nuninggih Bapa Irianto wondene kang Ibu Sunarti wonten sawingipun para putra kekalih ugi sambung wonten gurinipun nuninggih Rama dalasan Ibu temanten kakung sinduran adicara adat widi-widana temanten sarimbit badhe kabuyung saking sasana panggih tumuju ing singangsana kursi gading dampar kencana satindak mangusap pecak tumeling inget wigatos sedya Sambudha Wiratama mahambet budi utama lampahipun sang bapa tansah midak wirama kaprajinan nebdu ing budaya mulya sarta ana dawuh saking Ki Hajar Dewantara ing ngarsa sang tulada ing madya mangung karsa tuturi handayani
sampun dumugi wonten ing sasana rinengga mila tanggaping sasmita kalajengaken para kenya dalasan jejaka nginggaken arupi kembar mayang Klapataru Dewandaru Jaya Daru saking sasana panggih wonten sainggiling tarub pundhikata werdinipun mugi para putra temanten sarimbit anggenipun lembaning samudaning bebrayan agung tansah pikantuk pangayumanipun Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Maha Welas sarta asih. Sanggening para lenggah kakung semana putri kang dhat kinurmatan kalajengaken lampahipun adicara krobongan ingkang ongkos pisan katindakaken bobot sarta timbang katresnanipun putra temanten sarimbit ingkang jejibahan ambobot hanimbang-nimbang nuninggih Bapak Herianto undene kang Ibu Sunarti lenggah wonten sak ngajengipun sang Bapak Aris pangandikan Pak Netole kepiye bobot tresnane putramu Pak Netole Bune putramu tak timbang-timbang bobot tresnane padha abote Bune gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa Bune amung ati pawitane Bune mila Bune kelawan aku rinonan wengi tansah nyuwun mring asanipun Gusti mugi para putra ayem tentrem bagya mulya mila Bune sigra para putra tak tanem jero Bune kang pindha nalendra raja dalasan ratu raja sedina ratu sedalu Bune ya Pakne tansah nyuwun mring arsanipun Gusti mugi para putra pinaringan watak kang luhur bubudi palaksana sampun paripurna bobot timbang sarta tanem jero mila kalajengaken adat Widiwidana lampahipun kacar kucur Gunakaya putri sakembaran repepeh mrebegi lenggeng temanten sarimbit hanampi awujud uba rampe kacar kucur Gunakaya kacar kucur tuna satak bati sanak biyen wong liya saiki sedulur makarya lancar rejeki mancur kacar kucur Gunakaya mengkuwerti panyimpening bondo asiling makarya temanten kakung Guna ateges kaputenanipun temanten kakung kasuwaken dening temanten putri mundene kaya ateges asiling makarya kacar kucur Gunakaya uba rampenipun nuninggih kacang kawak delik kawak sarta beras kuning dana recehan kasontak kaaturaken dening temanten putri kacang kawak delik kawak punika werdinipun mugi para putra saged tulat-tulada tiyang biyen anggenipun gayuh kautamaning bebrayan agung sarta arupi beras kuning kanthi jejibahan mugi tebih saking sengkala rubeda satunggal punapa mila kacar kucur saiki wis kumpul bebasan kumpul sedapur kumpul supur kumpul sekasur kumpul sewakul mila boten mokal pilih badhe katingal kungkul sampun paripurna kacar kucur Gunakaya mila tanggaping sasmita
putri sakembaran Repepeh Pindha Sata hangatarangan merpegi lenggahing para putra ngaturaken arupi Gembul Pujana Dahar Walimahan Dahar Gembul jenang buga kang manca-warna rasa rasane kang maneka warna wonten manis wonten pait wonten gediripun wonten asinipun wonten leginipun punika wonten ing alaming bebrayan agung nyawijinipun para putra kebak ing kanugrahanipun Gusti Kang Maha Agung santo maneka warna pacoba mila kedah saged nyawiji nyuwun mringarsanipun Gusti ingkang Maha Suci kanthi lumantar nindakaken punapa ingkang dadya jejibahan bebrayan ingkang sae mila kanthi dulang-dulangan punika putra temanten Sarimbit nyawiji rasa tekad raga mila kalajengaken para putra hangunjuk wujuding tirta kang wening tirta banyu suci mugya para putra pinaringan manah ingkang wening manah ingkang tumuju marang kautaman kesaenan kanthi sarana pasrah lan sumarah pringarsanipun Gusti ingkang Maha Agung Gusti ingkang Maha Wikan sampun paripurna ugi lampahipun adicara angunjuk juting tirta wening punika mugi putra temanten Sarimbit lulus mulya manggipun raharja anggenipun lemban ing samudaning bebrayan agung mila pungkasanipun nampahipun adicara adat Widiwidana nuninggih para putra badhe ngaturaken samangke sembah pangabekti mringarsanipun bapa mringarsanipun ibu kapandu dening Ibu Juru Sembogo saking Sanggaryas Papan Make Up kang mijil saking Laladan Tambahrejo Kecamatan Tunjungan Kabupaten Blora mila wonten titik kalenggahan punika estunipun kang sampun Cagrik Surakarta hadiningrat mila lononan para putra anggenipun jumeneng sarta dungipun temanten kakung kalolos dening Ibu Juru Sembogo katitipaken dening Abdi Kinasih sinartan hanglolos canela anut tulodo sujarah ingkang sampun kauri duk nalika samono Ki Ageng Mangir ngaturaken sembah sungkem mring panembahan Senopati Tan Ngagem Senjata punapa kemawon Repepeh Pindha Sata hangatarangan para putra mrebeg lenggahing rama dalasan ibu kanthi sarana nganggungaken jangka mangestu padha ngaturaken sembah sungkem mringarsanipun bapa mringarsanipun biyung sakala rama dalasan ibu hanambi sembah sungkem para putra kanthi nangis senggukan amlas tanpa dampahadaning driya karonto-ronto kaya wong kang nandhang dukita pilih enget purwaning dumadi para putra rama ingkang sampun angukir jiwa lan raga lumantaring tumuwun dening kang ibu minangka papaning yoga brata saklebeting guwa garba dangunipun Nawa Candra Dasa Ari ugi ingkang sampun anggulawentah para putra awit alit ngantos dewasa
jroning maradaya Rama dalansan ibu sampun paring pandonga rahayu katur dening putra temanten Sarimbit anggenipun lelembaning samudaning bebrayan agung gayuh kautamaning agesang mugia antosaken berkah rahayunipun para putra lelembane ing samudaning bebrayan agung. Kalajengaken para putra ugi ngaturaken sembah pangabekti mringarsanipun bapa dalasan ibu temanten kakung mila para putra lumampah kanthi lononan repepeh pindha sata hangatarangan berbagi lenggahing Rama dalasan ibu kanthi sarana ngagung-agung jonggo mangestu padha ngaturaken sembah pangabekti ingkang wis pisan para putra ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dening Rama dalasan ibu mun dening ingkang kalih para putra ngaturaken lumutring sesamudra panget sami bilih duk nalika tasih alit ngantos sak menika kebak ing kaluputan mringarsanipun Rama dalasan ibu undening kang angka 3 estunipun para putra nyuwun arupi pandonga rahayu anggenipun lelemban ing samudaning bebrayan agung. Sagening para lenggah kakung Sumana putri ingkang dhat kinurmatan sakmenika sampun paripurna lampahipun adicara adat sungkeman mila para putra tumuju wonten ing sasana rinengga dungipun kagemaken sarta angagem canila minangka jejageping busana. Sanggening para lenggah kakung Sumana putri kang dhat kinurmatan kelampan adicara adat cecitra keprabon wedal sasana kasumanggaken katur para kadang fotografer sarta video syuting biak sepiring swasana sinatan hangirangi lampahipun adicara adat foto kasuwun sanget saking para kadang mata dewa musik biak sepiring swasana sumangga.